من يوم هدى إلى يوم القيامة حتى يوم اللقاء إلا آمين لقولنا وقولكم اللهم صل وسلم على سيدنا محمد Para birahu ingkang dahat kehormatan. Wonten indiki kawula kumawantun cuman toko merasuan. Wonten ngarso panirestuyo anggotan sanes anamung dados bakal simul aukot. Wonten kidalu meniko. Premilo saking meniko badhe kawula wasaken netetaning adicara ingkang badhe lumampah wonten wekdal dalu meniko. Tunggal inggih menika berkah tuwa pambuka. Angka kali inggih menika kawasan ayat-ayat suci Al-Qur'an ingkang dipunlajengaken kawasan selawat Nabi. Dipunlajengaken acara kaping 3 inggih menika sambutan-sambutan. Acara angka sekawan inggih menika skors. Mau'idatul hasanah Niko manggen wonten acara angka kaping 6. Lan acara angka kaping 6 inggih menika barokah dunya. Menikolah rembetaning acara ingkang badhe kelampah wonten wekdal dalu menika. Para pirawu ingkang dahat kinurmatan. Monggo kita saling-saling tiga acara demi acara ingkang lumampah wonten dalu menika. Dene acara nomor setunggal inggih menika berkah kula pambuka. Lirza illa wali syafa'ati rasulillah al-fatihah. Alhamdulillah. Mugi-mugi kanthi wasan umur kita kalawau anda dosakan mencari pun abicara ingkang lumampah wonten wekdal dalu menika. Kanthi boten manggi alangan satunggal punapa. Amin, amin, amin. Ya Rabbal Alamin. Nunggap adicara angka kaping kali inggih menika wawasan ayat-ayat suci Al-Qur'an lan dipunlajengaken wawasan selawat Nabi. Ingkang menika badhe dipunlantunaken dening sederek Ahmad Zahri lan Ahmad Zainuddin. Dumateng panjenenganipun wekdal sasana sacekapipun kawula aturaken sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amin.
Salamu
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sadaqallahul adzim, sadaqallahul adzim. Nafa'allahu lana bitilawatil Qur'anil adzim. Mugi-mugi kanthi wawasan ayat-ayat suci Al-Qur'an kula wau saged barokahi tumateng ingkang maos susunipun, lumeper tumateng kita sedaya umumipun. Amin, amin, amin. Ya Rabbal Alamin. Para piramu ingkang dahat kinurmatan, dipun lajengaken adicara ingkang kaping 3 inggih menika sambutan-sambutan. Sambutan ongkos pindah inggih menika saking sahibul hajat sekaligus mewakili atas nama perangkat desa. Dumateng panjenenganipun Bapak Kayi Mulyani, Dr. Sahab Aminah, kawula aturaken sacekapipun sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya lawla hadanallah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin nuril hidayah wa ala alihi washabihi wasallam. Qala Allah ta'ala fi kitabil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Fankihu ma tabarakum min nisa'i rasulullah al-ayah. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, an-nikahu sunnati faman rohban sunnati falesa mini. Qala rabbi israh li sadri wa yasir li amri wahlul muqtatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi la tadharni farda wa anta khairul warisun amma ba'd. Al-mukarramun dumateng para alim, para ulama, para bapak kiai, wabil khusus dumateng panjenenganipun al-mukarram bapak kiai Irfani saking Kabupaten ingkang tansah kawula hikmahi lan tansah kawula talimi. Dumateng panjenenganipun al-mukarram bapak kiai Ahmad Rofi'i, bapak kiai Solihan, bapak kiai Abdul Wahid, sedoyo ingkang tansah kawula hikmahi lan tansah kawula talimi. Dumateng sesepuh, bini sepuh, adi sepuh, sepuhipun
ugi nang kalah hikmai lantas kalau tali ini dan jumateng poro bapak poro ibu pirawuh semuanya ini pun ingkang kalau melihatkan dan jumateng pengombyong ke pengarap ngantar putra sopan putri sedoyo yang tak kalau tersenani pertama-tama monggo kita sarang-sarang sami muji sami syukur dumateng masuk dalam Allah Subhanahu wa taala kanthi ucapan alhamdulillahirabbilalamin ingkang sampun kersa paring pinten-pinten kenikmatan saha kerahmatan dumateng kita sedaya saengga kula saha panjenengan ngantos wekdal dalu menika tasih dipun paringi pinten-pinten kenikmatan saha kerahmatan saengga saged makempal saged bermotipi wujuh wonten ing menika majelis kanthi alataran sareng-sareng derek angrawuh tumenghormati walimatul ars wonten dalemipun Bapak Mutar hingga mugi-mugi perkempalan atau pertemuan kula saha panjenengan wonten ing dalu menika estu-estu saged dados amal ibadah silaturahim ingkang leres-leres pikantuk ridhaipun Allah SWT ing akhiripun saged bekto pinten-pinten hikmah pinten-pinten faedah ing bermanfaat di dini wa dunia wa akhirah Allahumma amin amin ya mujibah salim kami kalipun sholawat sholawat kanti usapan Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad mugiyo tetep konjuk tetep katur dumateng ngasul dalem junjung kita Nabi aku Muhammad sallallahu alaihi wasallam Nabi ngasamu kerso paring pinten pinten pikedah pinten pinten pitujuk dumateng kita sedoyo milai saking zaman jahiliyah ngantos zaman ilmiah menikah hingga mugi-mugi kanti kita sedaya purun derek atawin purung lampai punopo ngang dados jejak atawin ajarani pun benjing kita dipun akeni dados umatipun yakni umat ingkang angsal safa ngatur ngulungma sang beliau wonten ing dinten kiamat Allahumma amin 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 ya rabbal alamin poro bapak poro ibu poro rawuh sepunipun hingga kalau muliakan kaulah yang miliki sepindah atas nama wakil satu-satu hajah sepindah ngaturakan matur nembah nusanget dumateng pemerintah setempat ingkang sampun paring izin dumateng kawulo demi kangge terlaksana pun asana meniko pramilo meniko nakulah ngaturakan matur nembah nusanget kesehatan menikah ugi kaulah memiliki atas nama sebuah hajat ugi ngaturakan matur nembanu sangat dumateng poro bapak poro ibu tangga kepali sana sedulur para pelayan para kritik sejumawat ingin samperso ambatu dumateng kaulah baik ini kerupi tenaga atau pikiran untuk harta menipun demikian di acara menikau kalau memiliki kamu ngaturakan matur nembang sangat kan disapan jajah poro bapak perlu memiliakan kejauh satu menikau kalau lagi ugi ngaturakan matur nembang sangat dumateng poro bapak poro ibu rawuh semenipun ingat sama reksa rawuh wonten ing majelis wonten hajat kula menika mboten namung kula suwun tambahing pandonga mugi-mugi hajat kula menika awit awal dugi akhir mugi-mugi tansah dipun paringi slamet nggih slamet
awal mata akhir boten wonten alangan satunggal menapa lan mugi-mugi anggenipun kula mekaten mawon nika nikah putri kula menika nafaik nggih faikatul himmah pikantuk kalian Mas Kusno mugi-mugi sadika menjalin rumah tangga sakinah rumah tangga bahagia dengan sakinah mawaddah warahmah dipun paring umur sing panjang nggih gampang rezekine dan diparingi putra sing soleh paringa selamat dunia akhirat Allahumma amin amin ya robbal alamin. Sesama menika ugi kawulan mriki atas nama Soh Prasad ugi nyuwun agunge pangapunten mbok bilih anggenipun maringi penghormatan nggih bar menika rumiyin rubuh lungguhan tempat suguhan kaharan menika kirang pas kirang cocok kirang mahanani menggah panisdaya kula miliki atas nama sembahjat namun anyuwun pangapunten ingkang sakathahipun para bapak ibu ngawiyaken kersa menika iki kula ugi supados mewakili atas nama pemerintah Desa Markasari sepindah kula miliki kraton niku dipun napa niku kraton piyambakipun bapak kepala desa sawangsan niku boten saged njupungi sampun kraton wonten kepentingan terus wau dipun boten awang-awang sing ora pamilo piyambakipun namung itu salam niku lho lan pak bone nggih wonten kepentingan dalam kumpulan saporan wau dadi kumpulan kurkas wau bombok nganti urung tekan ya anu sabun disambut pak itu insya Allah menunggu jadi mau anu dengan kepentingan ya kur ini salah ya kami usahakan kemisapan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh di Nusewu jadi Pak Bau kita kan Bau jelas kumpulan itu ajeng bahas ajeng bangun dalam pertanian yang ilan sing mulai sang RT 06 RW kali dugi RW kali RT kali sing kontra sabin sing dawane sekitar pinten nggih 100 meter lah niku 100 meter abar 100 meter dadi arti usah loro dimulai kapan kuwi sarane ngoten iki dadi dheweke lekas ora kumpul nganti urung rampung terus terus iso ora rampung urang nganti urung rampung jarene kula bakal sampeyan kuwi nyambi dadi nggih nuwun sewu dheweke dene salam kusampaikan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kesempatan menika kalau dimiliki atas nama pemerintah Desa Markasari menghimbau dumateng warga masyarakat Desa Markasari ini pun khususipun kangge RW setunggal khususnya kangge RT Gangsal RT 6 tentang PBB boleh PBB pajak sebab baru jauh sebelumnya kabeh RW Lorong Sudah Sekabit dari Rong RT lah itu RT 5 ke Rong RT 6 ditolong bagi warga masyarakat sing rumangsa urung bayar pajak tolong ya jujukna mepak RT melas RT ini diumur di rumah penanggungan ya ditolong lah sesepet lah jadi Pak RT ini kok Pak RT 0 Gangsal RT 0 itu jadi waktu ketahan tanggal 22 terus sebenarnya sing rumangsa urung masa iya ya RT Nur Gangsal kan temenku onten lurah ya anak kawwe anak kayine anak baune itu pala lumres dengan kami kesejahtera 1 juta bayar 1 juta jadi tolong kanggo warga RT Nur Gangsal RT 06 itu tolong sing rumangsa urung bayar pajak pajak kan sepira tolong suwun kesadarannya secara yang mengolah wapah di bahasanya gedang sedapur cukup punya pajak pak cukup ya wonggong aku nih kasih larang ini paling yang ngomong kan pasti semua itu tidak promat solikur pak ini turun lah sih urung bayar sih masa urung bayar pajak ya monggol melasak RT domain bahan apa kurang cucuknya mepak RT
ya paling mau pilih kurang sejuta sekian atau besar. Tidak mali, kangge warga RT 0 Gangsal, RS Tunggal, karena RS 6 niku turun dari RT G. Ya, sebenarnya masih urung bayar pajak rumah saya pada 7 jenis RT 6 ya. Poro Bapak Gunakan, kecil-kecil menikmu, kau yang memiliki atas nama pengetahuan di Derek Maya Bagyo Astas Hajatipun Bapak Mutar, mugi-mugi Hajatipun Mutar alif awal di akhir dibuat paling selamat kanti boten wonten alas dalam pengopo dan mungkin-mungkin yang ini pun melaksanakan hutan ini pun ini kona faik kalian Mas Kusno yang ini pun melaksanakan akan nikah itu juga ada yang bosuan itu saat itu menjalin rumah tangga sakinah mawadah ya sing bahagia sing gawang umure gampang rezeki ini lan cepet diwai nomongan sing soleh wa soleha sing ngomong iku jenang selamat dunia lan akhirat jadi orang berjuan yang kaken-kaken minggu berten jadi berten dunia akhirat kaloma amin amin ya rabbal alamin poro papa pun iku ngatan ngatan misalnya katakan awal di akhir buk pilih kata kelepatan pun kulungan berpantan kafir kalam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Dumateng panjenenganipun kula aturaken matur agunging panuwun. Dipun lajengaken sambutan angka kaping kalih inggih menika serah terima saking temanten kakung. Dumateng panjenenganipun Bapak Yang Suwani wekdal saha sasana sajengkapipun kula aturaken sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Subhanallahi wa bihamdihi 'adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsihi wa bidada kalimatihi. Bismillahirrahmanirrahim. Na ismi syai'un fil ardi wa la fis sama'i wa huwa sami'ul 'alim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Yang kami hormati keluarga besar Bapak Muhtarudin beserta Ibu. Yang kami hormati Kepala Desa Margasari beserta segenap jajarannya. Yang kami hormati Kepala Dusun Margasari beserta segenap pengurusnya. Yang kami hormati segenap pimpinan dan anggota lembaga desa mulai dari LPPMD, DPD, dan Karang Taruna. Juga kedua mempelai yang berbahagia, Mas Kusno Kuswanto dan Faikotul Hima. Yang saya takzimi, Mbah Kiai Rafi'i, Mbah Kiai Abdul Wahid, Mbah Kiai Solehan, dan Mbah Kiai Muhali. Pertama-tama, mari kita panjatkan puji syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana pada malam hari ini kita masih diberikan nikmat sehat dan nikmat sempat
sehingga bisa berkumpul bersilaturahim di majelis yang mulia ini di rumah Bapak Muhtarudin. Salawat serta salam senantiasa tercurah kepada junjungan kita Nabi Agung Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam serta keluarga, kerabat dan umat-umatnya, dan semoga kita termasuk ke dalam umatnya yang nantinya akan mendapatkan syafaat di yaumil kiamat. Amin ya rabbal alamin. Sebelumnya saya mengucapkan permohonan maaf yang sebesar-besarnya dan setinggi-tingginya terutama kepada keluarga besar Bapak Muhtarudin dan segenap hadirin yang ada. Apabila kehadiran saya di sini kurang berkenan, karena ini adalah acara yang sangat sakral, yaitu penyerahan pengantin pria, semestinya yang menyerahkan adalah orang-orang yang lebih sepuh dan tentunya lebih alim. Namun karena beberapa hal, ada banyak halangan dari keluarga Bapak Rasikun, tanpa mengurangi rasa hormat, mempercayakan penyerahan pengantin pria kepada saya yang masih fakir ilmu ini, Pak. Terus mudah-mudahan keberadaan saya tidak mengurangi kesakralan dari acara ini. Mboten badai merangi tatal, mboten badai nguyai segara, langsung mawon kepada acara ini. Saya mendapatkan amanah dari Bapak Rasikun dari Cibatu, Dusun Cibatu, Desa Bakadilan, Kecamatan Cipari, untuk menyerahkan pengantin putra yaitu Mas Kusno Guswanto, yang alhamdulillah kemarin pada tanggal 12 Mei 2021 sudah melaksanakan acara akad nikah dengan Mbak Faikatul Himah binti Bapak Muhtar. Mudah-mudahan menjadi pasangan yang langgeng, sakinah, mawaddah, warohmah, dikaruniai putra-putri yang soleh dan soleha, mendapatkan rezeki yang barokah, dan nantinya bisa berwukuf di padang Arafah. Amin ya rabbal alamin. Dan saya pada kesempatan ini dengan terselenggaranya akad nikah kemarin, maka sudah resmi Mas Kusno Guswanto menjadi bagian dari keluarga Bapak Muhtar, menjadi bagian dari masyarakat Dusun Markasari dan Desa Markasari. Untuk itu monggo kami serahkan sepenuhnya kepada keluarga besar Bapak Muhtar untuk membimbing dan mendidik Mas Agus. Mudah-mudahan bisa menjadi membawa nama baik keluarga. Dan tidak ada yang kami tutup-tutupi, segala kebaikan dan kelemahan dari Mas Agus monggo bisa dinilai sendiri oleh keluarga Bapak Muhtar. Dan nampaknya kurang bijaksana kalau terlalu panjang lebar, karena sekali lagi dengan segala kerendahan hati saya belum pantas berada di mimbar ini. Jadi sekali lagi kami mohon maaf. Dan juga dari awal sampai akhir, dari proses khidbah sampai akad nikah hingga acara resepsi, kami keluarga besar Bapak Rasikun dari Dusun Cibatu, Desa Pagedingan, dan juga seluruh rombongan rekan-rekan pengantin putra mengucapkan permohonan maaf yang sebesar-besarnya apabila banyak tutur kata dan perilaku kami yang kurang berkenan di hati Bapak Ibu dari keluarga Bapak Muhtar dan juga masyarakat Dusun Markasari. Dan sebaliknya kami ucapkan terima kasih yang setinggi-tingginya atas segala persembahan dari keluarga Bapak Muhtar, baik itu hukum, suguh, dan lungguh. Sekali lagi kita ucapkan terima kasih. Dan dengan demikian, dengan segala keadaan hati, cukup saya akhiri sampai di sini. Kurang lebihnya mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Tumadang panjenenganipun kawula aturaken matur nuwun. Nunggal
sambutan angko kaping tigo inggih menika penerimaan saking temanten putri. Dumateng panjenenganipun Bapak Kiai Ahmad Rofai wekdal sawasana sakjekapipun kawula aturaken sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah la hawla wa la quwata illa billah qala rabbi israhli sadri wa yassirli amri wa hlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma salli wa sallim Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ufriq wa khatimi lima sabaqat wal nasirul haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa sallallahu ala alihi wa ashabihi haqqa qadrihi wa nadarihi al-adhim amma ba'd. Dumateng para alim, para ulama, para kiai, bini sepah, bini sepuh, aji sepuh, menapa ingkang dipun sepuhaken sedaya ingkang kawula hormati. Wonten ngarsanipun Al Mukarrom, beliau Bapak Kiai Irfa'i saking Bantar Sari ingkang kawula cadhong sedah pandhoanipun mboten supaya dumateng sedaya para kiai, Bapak Kiai Solehan, Bapak Kiai Kayin Munhali, Bapak Kiai Bawahid lan kiai-kiai sanes-sanesipun nyuwun sewu mboten saged kula nyebut setunggalan setunggalipun saestu mboten ngirangi raos hormat kula, raos takdim kula dumateng para panjenengan sedaya. Lan mboten ketinggalan ugi dumateng sahibul hajat Bapak Muhtar sak keluarga ugi ingkang kawula hormati dumateng sedoyo rombongan pengantin putra dari Cibatu ugi ingkang kawula hormati hadirin hadirat tamu undangan sedoyo rahimakumullah. Alhamdulillah wonten kesempatan dalu menika kula panjenengan tasih dipun titipi nikmat dening Allah Subhanahu wa taala. Buktinipun kula panjenengan saged hadir, saged rawuh wonten ing menika panggenan. Perlu sanget kula panjenengan wujudaken rasa syukur kula panjenengan dhateng Allah. Syukur bil lisani bi qaulina alhamdulillahi rabbil alamin. Selawat salam mugi konjung dumateng baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi lumebet dumateng ali wa al wa ashabi dumateng tabi'in sehingga dumateng kula lan panjenengan sedaya sebagai umatipun Allahumma amin ya rabbal alamin. Hadirin hadirat
Sedoyo tamu undangan ingkang kawula hormati. Saderengipun kawula nampi napa ingkang sampun dipun pasrahaken dening perwakilan daripada pengantin putra. Wonten ing mriki kawula badhe maosaken ayatipun Allah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika laayatil liqaumin yatafakkarun. Shadaqallahul 'adzim. Para bapak, para ibu, sederek, sedoyo ingkang hadir wonten ing menika panggenan ingkang kawula hormati. Ing mriki kawula minangka wakil saking keluarga Bapak Muhtar. Supados nrima napa ingkang dipun pasrahaken wau saking perwakilan pihak pengantin putra. Inggih menika Mas Kusno Guswanto. Pasrah dumateng keluarga mriki Bapak Muhtar. Lah wonten ing mriki kawula mewakili Bapak Muhtar. Dengan pasrah segala sesuatu dipun pasrahaken ugi atas nama keluarga Bapak Muhtar, kawula ugi nrima dengan tangan kalih keranten niki sampun nek mboten salah munting kalih napa nggih kula pasrah-pasrahan kali mereka. Nah seniki secara global nopo ingkang dipun pasrahaken, bentuke nopo, warnane nopo, kaya ngapa rupane, sing jelas kula yakin ingkang dipun pasrahaken menika perkawis sae. Lah sak menika kawula tampi dari tangan kalih, mugi-mugi nopo ingkang kawula tampi menika bener-bener salah setunggalipun niat Bapak Muhtar sak keluargi anggenipun gadai niat saya. Bapak Muhtar sak keluargi wiwit awal gadai putri kang nami Faiqatul Himmah. Menikoni niat saya kanti amikahaken putri ini pun. Nah kula panjenengan kedah yakin menawi niat ingkang saya menika perjalananipun badhe saya lan menghasilkan sesuatu ingkang saya bahkan langkung saya. Saya menggahipun menungso, langkung-langkung saya menggahipun Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin ya rabbal alamin. Sepindah malih atas nama Bapak Muhtar sak keluarga kula tampi panjenenganipun Mas Agus sebagai bagian daripada keluarga kawula. Kula tampi Mas Agus menika benar-benar anak kawula. Mboten badhe kula beda-bedakaken kur bedane antara lanang karo wedon to. Nek Faik anak wedon, Mas Agus anak lanang. Pas kalian niat ingkang sampun kawula aturaken wau bilih Bapak Muhtar menika saestu niate sae yakin gadhahi mantu utawi putra mantu ingkang sae. Timbul pertanyaan,
apa iya Mas Agus bocah main? Kulo saksi hidup. Salah satu bukti Mas Agus menika lare sae. Tak critakna sedhela lah. Aku bali mutus kang ndi bengi-bengi jam 12 kurang lebih ya. Kentongan bensin nang ngaring ngune Pak Ripan, Pak Ciripan nang. Endi Mas Agus ya? Kemutan nopo rasane? Aku dinelangsa banget kentongan bensin nuntun motor. Tengah wengi ana motor kang kula ngerti aku motor komandek. Nyuwun sewu, Pak, kula surung purun mboten. Mboten kenalan niku dicik langsung arep nulungi kula. Menawi piyambakipun sanes lares sae. Kayaknya ya orang mungkin lah tengah wengi dicik nawani terus niku lho. Dia punya jiwa sosial yang sangat luar biasa tak akui. Mugi-mugi yo. Niki para jomblo-jomblo, pemuda-pemuda sing masih jomblo, perlu panjenengan ingat tanamkan dalam hati sampean niato sing apik nggih. Ketika sampean sebagai jomblo, jombloan, jomblowati, ketika mempunyai niat yang baik, insya Allah panjenengan boten menjadi jomblo permanen. Allahumma amin ya rabbal alamin. Jomblo permanen. Hadirin hadirat tamu undangan ingkang kawula hormati. Kesimpulanipun kawula atas nama keluarga Bapak Mukhtar. Ugi nyuwun agungipun pangapunten ingkang saageng-agengipun dumateng para pengirim pengantin putra, mbok pilih rombongan pengantin putra wonten ing menika panggenan. Gulih medan, gulih macit, ora pas karo selera, ora pas karo nafsu mik, nafsu makan maksudnya. Nggih nyuwun agunge pangapunten nggih. Tak tumarna mugi-mugi para pengiring terus para kanca-kanca penganten niku sing tasih jomblo mugi-mugi ditemukan dengan orang-orang yang baik kranten panjenengan nggadhahi niat ingkang baik. Allahumma amin ya rabbal alamin. Saking Allah iwit awal tumugi akhir mboten sanes nyuwun agungipun pangapunten. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Sumatan panjenenganipun kawula aturaken matur ananging panuwun. Para pirawuh ingkang dahat pinormatan. Dipun lajengaken adicara angka kaping sekawan inggih menika sekor. Dumateng juru pitasuara utawi jogadra kawula aturaken amung ngelaken lelakon selawatan.
Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala لكم بشرى إجابة من قومي من المولى بواسط ذكر رسولي دعا داعي العناية فاستجابت وما درت إلى الفضل الجزيل لكم بشرى إجابتي Thank you.
pada gaudan sabda akar denik penyanyi pun Romo Kiai Irfani saking telatah Bantar Sari anani tak derengi pun mai batur hasanah dipun ucar sabdo kawula aminang kami mutasimul awkot utawi pembagi acara nyuwun pamit wonten acara dalem niko mempilih kata kata nipun anggen kawula batur awal mutus akhir kawula nyuwun seh asing sang probangar somo sumatang penyanyi studio sumatang penyanyi pun Romo Kiai Irfani kawula suwun sak barokah semuanipun wekdal sasono panjenengan kawula aturaken sumangga akhirul qawli hadza ihdinas siratal mustaqim wal afwa minkum thumma assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. قال عباد عليها بزكيات الوداع وجب شعك عليها ودعا لله داع sati wal arwah wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad ibni abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah wa la hawla wa la quwata illa billah amma ba'd fadilatal muhtaramin wal mukarramin wonten ngarsanipun
para bapak kiai, para alim, wal ulama, alladzina hum warasatul anbiya, sedaya ingkang tansah kawula pundi, kawula mulyakaken. Akhos ngarsanipun Al-Mukarram Bapak Kiai Ahmad Rafi'i, Al-Mukarram Bapak Kiai Solihan, Al-Mukarram Bapak Kiai Abdul Wahid, Dalah Al-Mukarram Bapak Kiai Munhadi, sedoyo ingkang tansah kawula takdiri, kawula hormati. Ngarsanipun para atiya, para bapak kiai, bapak haji, ibu haja, imam masjid, imam musola, sedaya ingkang boten wagem kawula sebat asmanipun, boten wagem kawula wiji-wiji tansah kawula dherekaken kawula kuliah. Instansi pemerintah, utamanya Bapak Kepala Desa, berikut seluruh jajaran perangkatnya yang sangat-sangat saya hormati. Keluarga besar Pamengku Gati, keluarga Bapak Muhtar, Manda Dumateng Pinanganten Kekalih Sak Pangombiyongipun, sedaya ingkang tansah kawula dherekaken, tansah ingkang berbahagia. Hadirin wal hadirat, muslimin wal muslimat, para rawuh, para tamu undangan, para sepuh dalah kasepuhan, sedaya ingkang tansah kawula mulyakaken. Boten supe larsanipun segenap rombongan Hadroh namine napa? Nurus Sifat saking Margasari, saking kota Cisuruh. Sedaya ingkang tansah kawula dherekaken, tansah ingkang kawula banggaaken. Wonten ing pepanggihan sonten dalu menika, sekinten prayogi somo sesarengan, melahirakan raos bingah wonten ngarsa dalem Allah, melahirakan puji dalah tasyakur atas segala bentuk limpahan rahmat dalah nikmatipun. Ing antawis kenikmatan ingkang sanget cetha, kita sesarengan tesih kapitados nampi jatah kesehatan, sekalipun suasana dereng patoso mantun wontenipun wabah utawi virus corona. Tapi alhamdulillah kita sesarengan tesih kapitadosan nampi jatah kesehatan. Pramila mugi-mugi kita ingkang wadhe pinter manfaataken dalah ginaaken kesehatan utaminipun kagem derek nindaaken dhawuh ngarsanipun Allah. Allahumma. Harapan kita sesarengan tentunipun, wasilah to'at adalah ta'at atas manfaatipun kesehatan,
kita waget pikantuk ziyadah kenikmatanipun Allahumma pikantuk luberan barokah syafaatipun Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terlebih kita sesarengan ingkang waget pikantuk dateng karidonipun Allah. Allahumma Allahumma saagungin para hadirina wal hadirat muslimina wal muslimat hafidhahumullah. Nyuwun pangapunten sak derengipun rasaken atur derek tanglet dateng warga masyarakat marga sami niki pengawasan wonten ing daerah marga sami nopo memang piyantune ceroboh nopo sok nun sewu cicik pat dalam artian ulih ngaji niku sok kabeh-kabeh sing menghadiri kathah napa sok dipilih-pilih. Kenging napa kula tanglet ngaten Pak Kiai Wahid. Kula kan sok kekesan asring silaturahim. Niku biasane wonten tiyang ngaji ning sing sifate mboten ceroboh. Ibarate tiang dahar niku cicik pak wiyahen riksa wiyahen nopo nek wiyahen cara tiang meriki dipilih-pilih ibarate tiang dahar niku rapatio broko niku namine wiyah mudeng niku nggih sagedipun nampi keranten biasane nganten Pak Muhtar. Somo-somo kesaenan sami denten dawu syariat agami Islam. Nanging biasane ngaji niku undah usuk. Ono ngaji sing diremeni sanget teng masyarakat. Onten ngaji sing boten patoso diremeni. Bahkan onten ngaji sing paling ora disenengi. Sepindah ngaji sing paling disenengi Pak niku nalika pengaosan wonten wali matus safar lil haji pengajian tindak berangkat haji niku nek umpama kok ngantos tratak mung sak manten kathah mboten niate. Rata-rata nenek mong menghadiri pengajian kok pengajian haji ingkang rawuh saking kapan-kapan. Nggih. Tapi mandat nomor kaping kalih Pak Wahid. Niku wonten pengajian sing ora pati disenengi. Lah rupane napa pengajian walimatul ursi utawi arus pengajian pengantin. Nomor telu sing paling asor biasanya paling ora seneng makan pengajian walimatul fitan pengajian sepi-sepi niki biasanya undah usupan. Tapi wonten margasari mriki pengaosan penganten kok sing rawuh bisa sak monten kata. Niki berarti warga masyarakat marga sari kak bolong piantun sing brokoh piantun sing ceroboh boten mawi dipilah-pilih asal bentuk pengajian panjenengan mugi istiqomah ngerawuhi. Allahumma amin. Allahumma amin. Sebab onten dawuh ngaten Amin.
Nyuwun para punten monggo kali ngersakaken pasugatan Pak Bugi. Niki rombongan Abro pun Nabi dere. Masamun. Monggo kali dikersakaken. Nek kula piyambak nggih matur nuwun niki Pak. Dicatah tunjukkan nanti berni tiga. Nanti ken supados milih tamu wong kula niki ditugasaken sowan ngarso panjenengan ken matur. Dadi umpama kali nyambi unjuk mbok malah keselek nggih mangke kula tak matur mawon Pak Bugi. Nek jenengan midhangetaken kangge saged monggo kali ngersakaken unjukan ngersakaken pasugatan kersane Pak Muhtar anggenipun caos jaharan unjukan ngarso panjenengan kathah barokahipun. Allahumma amin. Kula terasaken. Kenging napa kula kok matur warga masyarakat Margasari mboten pilah-pilih, buktine sak menten kathahe wonten dawuhipun Pak. Man masia ila halaqotil alimi kana lahu bikulli khotwatin mi'atu hasanatin. Allahumma amin. Sinten piyantune ingkang kersa rawuh saking dalem tumuju dhateng majelis ingkang kerawuhan para alim ulama, para tokoh agama, para kiai. Niki mangke tindak panjenengan. Setiap setunggal tindakan, setiap langkah suku panjenengan badhe dipun paringi ijol saking ngarsanipun Allah setunggal ratus kebagusan. Allahumma Allahumma amin. Lah nek sing rawuhe wau siang si kepripun dereng wonten kalangan kiai. Sing rawuhe menjelang maghrib kaya Pak Lurah ki kepriyen urung ana kalangan pengajian. Dadi nek ngerti Pak Rifahi ana bocoran masalah. Niku setiap tindakan pikantuk satus kesaenan napa mboten jawabane pakayi munhali mboten ta. Sing dadosaken nilene amis regane larang sak langkah satus kebagusan niku sanes barang damele Pak Muhtar. Sanes tratag ingkang sae, sanes daharan ingkang istimewa. Tapi sing kaget ngerubah setunggal langkah satus kebagusan bentuk wontenipun majelis taklim, majelis pengajian. Allahumma amin. Dadi nek ingkang rawuh enjang keporo siang bahkan mungkin sonten bahkan ngantos bakda maghrib sak derengipun wonten mlebet kalangan pengaosan niki dereng wonten etangan sak langkah satus kebagusan. Muga-muga panjenengan sedaya pikantuk kesaenan ingkang kathah. Allahumma amin. Mantep Pak Bu nggih. Wa idza jalasa indahu wastama'a ma yaqul kana lahu bi kulli kalimatin hasanah. Lebih-lebih lagi tindak ketok sak langkah satus kebagusan kok nganti kersa nenggok sak bibar cekapipun pengaosan Allah maringi imbuh dateng panjenengan sedaya per setiap ucapan setiap aturan dipun etung setunggal kebagusan. Allahumma nopo wonten cokane simbora tekan rampung kan cokane wonten gimana. Tapi nek kula ningali gelagate tiyang mriki insyaallah tutup sedaya. Allahumma amin. Iki barokah panjenengan rawuh ing wekdal dalu
nyarengi wontenipun majelis taklim, majelis pengajian. Mugo-mugo kita donga sareng warga masyarakat Margasari anggenipun somo tindak pengajian tanpa wiyaen, tanpa pilih-pilih, sing penting wujud pengajian. Sae haji, pengantenan, khitanan, napa mawon bentuke ingkang somo brokoh sregep tindak pengaosan. Allahumma, Allahumma. Jeng Nabi kita ya. Maunya disuguh rombongan hadro nampak mutar gitu dimanfaatakan gitu ya, moga-moga sih mungkin lu bene ketemu pak cokane cara model bantar sari angger bene ketemu mlebune angel pak. Ngeriki kaya niku tapi angger wis pindho ping telu taya kim bene ketemu karo rombongan hadroh lurus sifang nggih saking Cisuruk nggih moga-moga mangke cocok angger pancen cocok ya sepisana iku lho lagune jane ya mas. Insya Allah bisa bleng mawon. Allahumma jeng Nabi kita sampun menerima syaratnya Oh.
nelayan profesional, Pak. Anu benes bisa ketemu orang yang nyangan nih. Terus bisa melebu bahaya, berarti ini kadre pun cukup terlatih. Muka-muka ingkar selalu bermanfaat. Allahumma. Malam saniki malam apa ini, Pak? Malam ini ya, Pak? Dalam minggu ini, Galu. Pengawasan pengantin juga, Pak. Ini ketemu kadre, pula buat nanti pesan, buat nanti ngomong. Kadang-kadang bukit mereka yoten kayak gitu. Ternyata ketampilan wah ngelo rapat itu. Ayah hadiran boten pas niku sing mumet vokale dialonaken ya ora mlebu ditambah banter gap-gapan dhewek. Tapi nek hadiran niki kena dipesen mali lho Pak Utan. Pun kula ngrasake. Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku sanget anggenipun wanti-wanti dhateng sedaya piyantun muslim khususipun ngendikanipun ngaten arbaun min sa'adatil mati ana patang perkara dati akan sabab lantaran kebojane menungso sae dunyo lan akhirate. Allahumma amin. Kulo damel sakir damel sholawat. Lengkang pertama salate gayuh sakinah mawaddah warahmah. Niki pengantene pundi Pak Ustaz? Pundi Mas pengantin? Oh panjenengan? Nggih Mbak pengantene pundi? Teng dalem. Oh, Pak Jenengan. Nggih. Memang nggih mboten napa-napa to mriku mboten napa-napa. Ini memang nek setiap pengajian pengantin kula ning nyawi. Pengantin aja giri-giri nang jero kamar gitu. Napa wonten sagede kula kenyang Pak Wahid? Niku sering terjadi pengajian pengantin dulu kula sowan ken ngandani pengantene kadang wis ora metu babar pisan. Kira-kira niki kadume mbah-mbah niki nek wis kadung mlebu kamar kelingan jaban apa mboten? Ora kelingan jaban. Tapi asale sinten lokasi mriki sinambi monggo ngormati kanca kancane jenengan sinambi mirengaken mas pengantin mbah pengantin nggih. Sebab yakin kula ini pun marasa ngarsa panjenengan khusus ngandani panjenengan ngumum dateng sedaya para hadirin wal hadirah. Allahumma ngaten Pak. Sarake wong gayuh keluarga sakinah mawaddah warahmah pertama antakuna zaujatuhu sholihatan. Bojo wedone terutama niku sing duwe identitas utawa merek wong wadon sholihah. Ternyata nyimpang akunten kula ora disuke pegadingan pundi kula ginate wonten balai desa pegadingan oh kebon karet ngendine ke Pak Kiai Rofi ini kebon karet ngamir kelingane balik desane sini panjatan gini oke okay? Terus sak pegadingan niki perawan gadis pegadingan boten wonten sing kepingin Pak teng Mas Kusno Guswanto orang ono sing kepingin Pak ternyata sing kepilih niku wonten marga nek sekedar mungkin ayu neng rupa bagus yang lahir ya mungkin lah mereka meriki seimbang semelas rolas tapi nek ayu neng batin niku memang terkadang nyumun pangapunten kedah memek kedah natos-natos anggeni pun waspada milih Allahumma harapanipun Mas Agus Mas Kusno Guswanto sesuai harapan solikah lahir batine Allahumma sebab ngaten Pak nek golek wong wadon sing jenenge solikah sak RT kadang cambruk Pak sing lanang solehan solihun solihin sok ngirim nami niku nggih wadone solikah Solihati, diri gue gini, kuatang pun.
tapi bisa terjadi namun kagem contoh. Ya solihah ta solihah, tapi sok nuntetan. Solihun ya solihun, tapi sok bokong entoge tangga. Nopo ten solihun iki? Nun sewu Pak Solihun. Niki anu namung gagem coto mawon nggih. Kula mboten niat matur Solihun mriki. Ya Solihun mriku namung nggih contoh mawon. Umpamane yakin niki wonten Mbak Solihah Solihun mboten ingkang kados kula aturaken. Allahumma nggih ikhtiar nggih contoh kenapa. Lah kenging napa Solihun bisa bokongi entuk Solihah bisa muntetan karena sing terteranan identitas lahir mukur jenenge mawon ning ati ora ketandur Solih lan Solihah. Nanging maliko Solih Solihah ketandur wonten sak lebetipun manah insyaallah tempu di papan panggonan badhe dados napa kemawon. Turunane sinten mawon, piyantun pundi mawon, tetep dados tiyang ingkang sae. Allahumma. Fasholiatu qanitatun afilatun lirhaibi bima Wadon Solihah sisi kaya napa? Wadon Solihah antara ngalamati kulo terjemah kage makna terjemah bebas siji bisa buktekaken anutu fil mahabit. Kangen punten? Wadon Solihah niku bisa buktekaken anutu fil mahabit. Siap matur ingkang terpuji, matur ingkang sae. Sekalipun pangapunten ora pati pinter bahasa sing jaman senika didigawakaken banget Kiai Rofi'i. Lembaga pendidikan formal pundi kek mawon niku lagi ngalahaken bahasa alit. Setunggal bahasa Inggris kaping kali bahasa Arab. Lah niku kepripun kelengkapan cara pemanggih kula Pak Kayimun Hadi? Sekalipun boten ngalim ora mahir pinter bahasa loro niku, wong kita gesang wonten ing tanah Jawi, asal iso matur krama inggil basa ingkang sae. Niku lho sing ditunggu nang wong tua niku ingkang dipun tenggo dateng moro tua nggih napa mboten leres napa mboten mertua kaya niki Pak jenengan kagungan mantu gelare sarjana ora mukur S1 kurang akeh S2 S2 ya kena S3 ya kena kuliah akeh nggih Pak tapi lek dadi putra mantune jenengan maaf nggih contoh mawon. Lah kok karo wong tua, karo mertua kok mature umpamane. Aku ora ngerti lho Pak, ora krungu Pak Sobi. Rasane wirang napa mboten Pak? Wirang napa mboten? Menawi jenengan kersa jujur, ora pati duwe gelar S ning bisa matur basa S jejer-jejer pirang-pirang. Ning ora iso matur basa, basane ngoko aja mali sing wadon karo sing lanang, karo wong tua karo mertua. Boso basane bocah angon bocah dolan. Kira-kira jujure mertua sing ora duwe es bisa basa apa ese akeh ora basa? Ora duwe es bisa basa ya, Pak. Nggih napa mboten? Ya ora bakun esa ya ora apa-apa Pak Mutar, tapi bisa basa karo wong tua. Allahumma. Pertama, Mbak Faiqatul Hima, kula nyuwun kudangan. Jenengan semenjak akhir nikah kalau mau ngomong jangan.
Lebaran. Sak merasa, tolong buktikan panjenengan dipilih teng Mas Guswanto. Guswanto gini res. Niki bukti akan dados istri sing solikah mature kalau kamase basa gitu. Paling boten nggih boten dos pundi Mas kirang paham dereng mangertos niku mawon rumiyin perkara liyane cokane bocah nono Mas niki angel Pak Mungkar lare seniki kadangan boten ngertos lati niku napa nggih lho boten lare saniki kadangan boten ngertos mentis niku napa boten kadangan pirsa niku. Lah paling penting saged boten kalau nggih niku pun kula dening jempol. Allahumma. Tranten-tranten, Mbak. Himam. Wonten setunggal kaya. Tiang estri soan ngarsane Kanjeng Nabi matur. Kanjeng Nabi, kula niki garwa sampun gerah-gerahan mawon sampun bobrok. Borongan irung kalih sing setunggal ngedalaken getih. Setunggal ngedalaken manah wuk kulo dilati Kanjeng Nabi kulo lamodi Kanjeng Nabi kulo giboten cici kulo boten gigu kulo tetep remeko tetep gemetan ingkang kulo tang ledakan Kanjeng Nabi kulo ngurumat yang jalur bobrok bosok pengpeturon ngantos kula tegel kula dilati getik lan nanah buke napa nggih kula niki pun sampurna anggenipun bekas dateng tiyang jaler Kanjeng Nabi kok jawabe Kanjeng Nabi kagetaken tiyang putri lam adab haqqo zaujiha iya bu wong wadon nganti ikhlas tanpa pamrih napa-napa bukti wong wadon sing solikah wong lanang bobrok bosok nang peturon sampean rumati nganti tegel dilati nyesepi getih lan nanah muke niku jarang bu ning sak mono jarange wong wadon ngrumat maring wong lanang urung kok aran sempurna kuliye bukti maring wong lanang pangapunten iki kaum ibu. Berarti nek ngaten wong wadon bekti marang wong lanang abot napa enteng. Angel napa kepenak kira-kira niki. Jujur kira-kira Pak. Niki kan diatur kathah, dhewe itu jaler niki kathah nggih. Ngomong-ngomong ki wong lanang sak meneh kae tau ana sing dibilati nang ibune. Dereng. Wis ngati metu putune. Durung tau. Kasih jawab sering yang ringannya gitu. Jawabnya sering kalau mesen kan berarti pemikirannya beda sama si bedek malah bingung mali lagi dilatih siapa nih lah apa ini kita gak bukti kalau rawuh jenengan midhangetaken hikayah menika nganti sing lanang bobrok mawon nganti tegel dilatih urung aran sempurna oleh bekti napa malih putrane pun kathah putune pun kathah lha kok boro-boro dilatih lagi kringete be kayane urung ta nate Pak jenengan kringeten gobyos dilapi nang ibune burung maning margasari pancen iya apa pancen temenan jujur kira-kira kaya niku semoga dengan adanya keterangan menika nanti kaum ibu mohon supaya bisa dipraktekkan Allahumma jadi tekan rumah jenengan mesem-mesem sing lanang penyakitan bobrok mesem-mesem dilatih lati Pak Bungi setuju apa ora Pak? Bapaknya setuju? Ibune kok menunggu niki aneh ngerti Mbak Muhimah niki aneh ngerti Mas Guswanto pilih wong wadon bekti maring wong lanang ki ora segampang kaya lesane ora sekepenak kaya teorine ning yakin angene ning yakin abote mula tulung awit sak menika matur latihan basa Allahumma amin kersane ngaten fadilah basa
di samping junjung dhuwur terhormate wong tua lan kabeh warga masyarakate, juga termasuk lagi didik maring putra wayahe. Contoh sakniki pekantun Pegadingan garo tiang Margasari, kok diboyong wonten mereka nuju pas lenggah teng Pegadingan Mbak Muhimah niki saged basa kali Mas Guswanto. Tiang Pegadingan niki Pak Wahid mireng nggih tok karo kamase, mireng boten mawon karo kamase. Amu bojone Mas Guswanto si bocah ngendi ya? Oh Margasari Pak. Orang keliru pancen kayak gombolet bojo. Padahal ngukur mireng sekali makan gitok nangkalangane wong umum. Akhirnya melu keangkat kabeh anaknya siapa sih kayak utanggane kayak mundhani. Pancen Margasari genaya bibitane bocah santri. Padahal ngukur nggih Pak. Semargasari mundhanine bekatut am. Nggih napa mboten? Ning sak walike Pak. Teng kalangan tiang umum, teng forum umum ditakoni nang garwane orang ngerti lah, kenapa orang ngerti? Yakin niki yakin bologokin, bocah ngendi si kae Margasari, oh ya mempor Margasari kok, gak kenal bahasa, ngerti nyong petonane wong Margasari, mung bocah si jisi ngora bahasa, sep Margasari kecepretan eleke kabe, ngin apa betul? Niki iti barakatuh Mbak Himah kalian Mas Guswanto gulung yang panjenengan sing bisa matur bahasa nomor kaping kali tanpa disengaja nek ngejang panjenengan pun kagungan putra sebab yakin yang pendidikan formal nge syukuran anak pendidikan nggih kali boten pun boten wonten niku jenengan kudu gawe pendidikan nang sekup rumah tangga panjenengan. Nek lanang wadon mature selalu basah tanpa niat didik maring putrane jenengan yakin anak panjenengan arep bisa basah maring wong tuane. Allahumma begitu apa betul? Nomor telu fadilah basah bisa kanggo pembatas Pak. Maaf nek garep sulaya padune wong sekloron. Bu tiang Margasari niki nek keluarganan tambah suwe apa tambah keton apike apa tambah keton eleke nggih napa mboten Pak nek agi siki bene nyong ngandel Pak sebulan rong bulan golek eleke ora ketemu Pak. Sing ketemu baguse senenge apike gagae ayune ning sebulan rong janji kok menganah patang bulan limang bulan sing wadon maune sregep menggapur suwe-suwe mandan kelek kedang maune sregep usrep-usrep masak suwe-suwe mandan belairan ngerti belairan mambu masakan wis ora kober sarapan malah ngerti masakan tok wis mugug-mugug wis mutah-mutah ditakoni jeleh king kok wis berpikir Mas patang bulan urung gagan wong bupati si kepriye nggih napa mboten Pak wis mulai susut niku Mas tambah dangu niki nyuwun pangapunten gedene mung badhe tindak kok jalan kadang kesupen boten dicawisaken udan boten dicawisaken rokok be kadang-kadang bisa dadi godalan sulaya nggih napa mboten tambah suwe ora tambah keton apike ning kadang tambah keton cacat celane mulo lewat matur basa antarane suami istri insya Allah salah paham maaf bahasa kasare padua ora keseron mami ora kesuwen nah apa masalahe wong padu basa kue gini apa buatan sih? Ngeras apa buatan?
nek tiang mriki salah paham, mature napa dadak basa napa mboten, Pak? Biasane bahasane secopot-copot tetok nggih. Apa bae kesawut? Bahasa kebon binatang ya katut kabeh. Nggih napa mboten? Bahasa apa bae katut kabeh? Ning sing katut sing elek-elek. Sing bagus ora kecawel. Lewat bahasa ya kenggo salah paham, go tukaran angel. Niku nabung setunggal mawon atur basa manfaate saking kapai. Kula mbah hikmah sing bisa basa maring kabeh. Allahumma. Allahumma. Tapi sakwalike Mas Guswanto nalika sing wadon wis taat wis tongat wis basa sakmonoga Mas Guswanto kudu bisa ngregani maring wong wadon. Lah kene iki napa kok ngaten? Sebab ana keseimbangan, Pak. Iya, wong wadon tek akoni critane kados mangkene iki ngajeng lagi nganti dilati getih nanah buk berung sempurna bekine. Wong wadon iya pedhet surgane ning juga nang arep nerakane. Tapi wong wadon peran sertane maring wong lanang niki akeh, Pak. Wong lanang niku nek ora duwe pembantu gratisan rupane bojo wedon, maaf. Ora sida gagah, ora sida sukses, kumis ora sida ndaplang, jenggot ora sida tememplek, yakin pada brul derek-derek. Pak, ketone ora pati gugun apa sampeyan? Apa nuru mangsa banget? Ya kudu dipun penggali, Pak. Wong lanang bisa gagah sukses tindak mengkantor gasik sebab wis anak pembantu sing masak, sing nyiap-nyiapaken daharane, sing nyucikaken agemane, sing ngerapi grabak, ngerapat umae, ngurus anak-anake. Nggih napa mboten? Sing guru tindak mengsekolah gasik anak pembantu nganti tekan wong tani makat mengsawa bar subuh kelepat ora mikir sarapan sebab mengkowis ana sing gawaaken cinten pembantu mun sewu iki pembantu ketambaraken pembantu nggih sebab cara tenggen kula Pak sesugi-sugi wong lanang jarang singgal bulan kok ngecungi duit mung sing wadon Bu sejuta nggo ongkos masak ya tiap margasari wonten sing kaya niku mayane. Bu, niki sejuta mbok ongkos umbah-umbah ya Bu, nate Bu. Niki sejuta mbok ongkos sampean ngrumat anak-anakku ya Bu. Onten apa derek yang dalam niki Bu? Kata si Mbok. Niki nyuwun pangapunten, lha napa mboten pembantu sing gene kaya niku. Jarang para rawuh padahal maaf wong wadon ora duwe kewajiban urusan grabah kumbahan apa maning maaf kula matur tekan digawa kon mengsawa ya tandure ya matune kok tekan gepyoke Pak wis gepyoke kadang-kadang baline dibaduli karibon. Gini apa betul? Ya Allah, si orang mengsama dina-dina kadang-kadang anak wong wadon esok sore di kromos nangus kukus badai. Anak wong beres apa orang gini? Mulanya kadang-kadang wong jalsen wadon sendiri Pak. Tua banget tau urung wong anak bebeni si Jinoro. Tapi ketone pada pengos-pengos. Ngerti pengos apa betul? Ketone pada besen, pada ireng. Jane kudu saleh sing wadon iki yakin saleh wong lanang. Wong asline wong wadon iki gatekaken sangkan tebelani. Asline wong wadon kewajibane mung loro tok Pak Margasari. Siji mamah, loro melumah beres. Mamah ngerti ya, Bu. Melumah sih tahu. Kewajibane wong wadon mung mriku tok dadi nek sampean ki ora melu mung sawah melu blesekan nang belet mawi genen badhe jane secara dasar hukum yakin wong wadon ora salah
mulanya ngesu pada peribai ya bu dan mandan melong-melong lah aslinya nyong jane dalam nur sewu kesiki jane bodine wong warga sari kene jane ya kelasnya sahrimian jane kenal sahrini apa mbah? Mbah kenal? Mbah kenal sahrini pak munari apa maning generasinya kawula muda aslinya main-main tapi kenal apa orang semelong sahrini ya sebabnya tak aturakan manggini kekaken boleh blesek mengsapa esah hari ini keton melong kaya kaya Pak Muhtar geret memargasari lebok nang sawah ngungkuli renge mongken boleh melong kan orang tuh kepanasan gini apa bater? Niki go itibar para rawu gak kepribu nek ngaten mulo kulo matu datang setoyo piantun jalur khususnya Mas Guswanto nek nuju Mbak Himah bantu penggaweane wong lanang buh grabah buh kumbahan buh ngurumat putrane buh urusan rapat rumah tanggane nganti tekan mungkin urusan penggawean sawah sapi turun teh tolong katakan anak salahe anak kelirune anak ora pase tolong wong lanang aja nanti wong wadon dipaido aja wong wadon biasa go omeh omehan Allahumma setuju wong wadon setuju kadang-kadang yang misahkan mulane wong wadon kadang-kadang merpecol kaya niki pancenia wong wadon penggawean ora keton kapeteng tekan peteng maning ora nana lerene ning ora nana keton gerabah dewek kubahan dewek anak dewek rapat dewek tandur dewek matun dewek gebyok dewek gawa dewek meme dewek nutu dewek adul nyangking pengwarung bedeng gini apa betul? Laras apa betul bu? Kadang-kadang gue paidon ngodongnya nanggung lanang maaf gue lanang melas gue ngadun aja gue paidon aja domi sebab apa? Ini ku singgah dekakan sukses yang lanang membantu nih gue ngadun ikhlas tanpa yang kontenipun gajian saking bapaknya Allahumma Allahumma gini apa betul? Bulannya terus tunggal hikayah pak tiang jalur soan ngarsane sohabat mumar badai curhat si wadon iki gujih banget, cerewet banget pak Margasari kenal gujih apa betul? Cerewet mudeng apa malah akrab? Mbak Sanu gak pancen gipeng wong lanang arep curhat si wadon iki gujih ceriwis maring sahabat Umar badai swan pun tengajeng pintu dalamnya sahabat Umar badai ulukakan salam aston pun diangkat badai ngetok lawan kaya niki kok kepireng swanten gemermeng ngerti gemermeng nama boten pak boten leh duh di kaya swanane wong wadun kaya di gemermeng maring wong lanang dintosi ngantos dangu boten sios uluk salam boten sios ngetok lawang kok wong wadon lagi gemremeng maring sing lanang apa yang gane bojone sahabat Umar sih ya akhirnya wong lanang niku karo ngrungokaken karo mikir pak lah yang gane bojone sahabat bener wecoh kaya kuwe jamaning bojoku sing digumuni nang wong lanang niku pak masa seorang sahabat sing wadon gemremeng ora jawab babar pisan lah nyon siapa akhirnya ora sida sowan pak mungkur badhe mangkat wangsul isin udu apa-apane karo bandingane sahabat sahabat bae sing wadon gemremeng ora gelem jawab mungkur badhe mangkat wangsul sahabat Umar miyos saking dalem ditimbali pak terus pun di sahabat dia perlu nopo jenengan kulo jane badai curhat lo lah napa sih kulo di bojo bene siji tapi jan bujih banget kok kuy lah kira-kira bojo bujih kaya niku sahabat si main-mainnya diterusakan apa baik di lere nih kira-kira sahabat niki kira-kira pak sekalipun bojone ciriwis bujih nih aja di lere nih
lawang jengkel lakon kok sahabat maregakan lakon kok orang mareg tapi maregakan orang ketilem tapi pegak anak istilah pegak orang ketil akhirnya bojo kaya ini kok di rumah besi kebeli sahabat sahabat ngendika bes saiki sampean lenggah engkau tetap nasihati wong niku disuhu kasudatan nunjukkan nang sahabat karo ditakoni jenengan di putra nopo boten gadeh nah pinten jumlahe gangsa anu lima kemau nasing disusoni derek kapora lo sahabat boleh takon kayong genewean kok masa wong lanang nyusoni mari an anak akhirnya sahabat kok ngendika kaya niki gue pak anak lima diorang anak sing disusoni derek angger umpamane bayi jenengan susu tuku nang warung nang toko bocah siji tekan rong tahun setengah disapih ora cukup 5 juta gini apa betul? Langger nganti anak 5 pak dihitung nyapi bocah siji umpamane 10 juta susu ne tadi wong wadon kae tabung kasih nang dadar loro pisang pating berendol kaya lunga-lunga mengdidi tabung gas waktu digeletak najarnya kaya bantu sugi maring wong lanang gini apa betul? Ya jajalan dari wong lanang kok susunya betumbas nang warung setiap dua anak yakin akeh orang mampu nih berarti nih ngaten bantuannya wong wadon maring wong lanang saking gede nih gini apa betul? Sinang dadak tok tabung gase ora mukur gane 18.000 atusan juta pak warap dome ya melasi mbok ya melasi mbok gini apa betul? Niku nembe jenengan tindak niki bunda harpak disakut sing masak sinten ya ibu mbe lah sing ngasih gerabat ya ibu ne kuban ibu ne rumah anak ibu ne akhirnya wong niku sadar nggih sahabat nyatane kula piyambak mboten mampu nandangi penggawean piyambak kula sekalipun wong wadon ciriwis bujih akeh omonge ning aja dipegat dandani terusaken muga-muga sing tambah kesabarane tambah mari bujih ciriwise Allahumma nang pangandikan kaya niki Pak wong lanang sabar ndandani bojo wadon sing bujih ceriwis arep diwehi hadiah pahala kaya hadiah pahala sing diparingaken teng Nabi Ayub alaihi salam Allahumma wong wadon sabar duwe bojo lanang sing pugal sing lengusan sing jengkelan sing wadon sabar arep diwehi hadiah pahala kaya sing dibrukaken teng Dewi Asia garwane Raja Firmon Allahumma ning nun sewu kula welin dateng wong wadon khususe Mbak Hima sekalipun kowe mau kabeh ora kewajibane wong wadon tapi nek wong wadon sing solihah sekalipun itu bukan bentuk kewajiban tolong nek sing lanang ketone repot ketone ora nyai ditandangi dewek wong wadon tetep ngerewangi sakodar kemampuane Allahumma Allahumma kang aran wadon solihah kang iso nggawa barokah tongat marang Gusti Allah uga taat marang garwa tongat marang Gusti Allah uga taat marang garwa Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Langkung gangsal menit tambah seperempat jam malih tesi ikhlas nenggo Pak. Tesi nggih mboten kedalon kula terasa. Umpama kok alam pun lho Pak pengajian be bola-bali ya kaya kuwi nyung ya matur nuwun. Anggerana mau ngaji kok dinyang Pak aja kesuwen kula paling seneng nggih. Sebab wis mandang pengalaman Mas suwe karo sedela pada bae. Guyune kaya beda sampe pada bayi ngajine kaya ini kok nggih. Oh, tapi ikhlas niki nggih. Kula terasa. Nembe kula matur sekitar bektine sing wadon karo sing lanang, loman pengayomane sing lanang karo sing wedon. Sakniki kantun Mas pengantin Mbak pengantin bekti ngajeni ngregani ngormati maring wong tua lorone. Allahumma baik wong tua kandung utawa wong tua mertua. Kayak ini Mas pengantin Mbak pengantin, sesukses apapun ngenjang tolong aja nanti anak orang ngaji ini maring wong tua. Sesugih apapun ngenjang ojo nanti ngina akan maring wong tua. Allahumma sebab kaya ini Pak, paling sengsarane wong tua, paling nyelangsane wong tua angger duwe anak wis ora duwe rasa takdir hormat karo wong tua. Mungkin apa betul Pak? Ya Allah, kadang-kadang kula sok mirip bahasa kaya ini Pak. Ya Allah, umpamane iya kulit bisa diseset, daging bisa didol, ngerti maring ketampilane anakku, ngerti maring rekasane anakku, yakin tak bersetak donggo nogoki kekurangane anakku. Niki nek wong tua nih. Gini apa betul? Ora ana wong tua rasa tresna sayang karo anak kok nganti leren. Mboten-mboten sedetikpun anak wis wong tua mari anak arep mboten-mboten. Wah, kepengin mujiaken anakku sing luwih kepenak ketimbang aku, luwih sukses ketimbang aku, luwih mapan ketimbang aku. Niki lho wong tua sing bisa didewe jempol. Allahumma. Jadi kados niku Pak nggih. Ning kadang-kadang sing dadi anak maaf ya Allah, apapun wong tua nggo bakuan maring anak ning bareng wis kepenak cokane kelalen karo wong tu. Ngene apa mboten?
niki mas pengantin, mbak pengantin, kula aturaken hikayat. Pemudah soal ngarsane Kanjeng Nabi matur. Ya Rasul, hal ra'aita in syahidu an la ilaha illallah wa annaka Muhammadur Rasulullah. Kula tahan datang Kanjeng Nabi. Nek kula niki ngucapaken sadatong sadat Rasul. Iman Allah dados pengenan kula, jenengan dados utusane Allah. Kula ngapai sholat gangsal wekdal Ramadan tutup haji umroh wirawiri. Bahasa wirawiri kira-kira mudah. Napa wirawiri bu? Bolak balik. Lah sendiri kan kata kamu tahu. Wong mangkat haji umroh niku gak tau mangkat. Ngira mboten? Gak tau mangkat, gak tau mangkat. Karena kadang-kadang jadi petugas. Upama enggih kula niku ngantos nglakoni kabeh rukun Islam Kanjeng Rasul, fabiman ana ya Rasul, kula niki mlebet kelompok e sinten Kanjeng Gusti Rasul? Kok Kanjeng Nabi jawab, man mata ngala hadza kana ma'an nabiyyin wasiddiqin wasyuhada wassolihin. Allahumma ono wong kok nganti nglakoni rukun Islam 5 kanthi sempurna, aja lereng tekan seda, besuk seda dikelompokaken bareng karo kelompoke nabi lan utusan Allah. Allahumma. Bejo napa mboten, Pak? Bejo mboten, Bu? Tapi Kanjeng Nabi kok durung rampung, Pak. Ha kada panasoba usmahu. Ha kada malam yunaqo walidayhi. Ngono kuwe mau mati bisa bareng karo kelompoke nabi lan utusane Allah, tuliangger golek nglakoni ibadah, golek nglakoni rukun Islam ora dibarengi karo wani mengwong tua lorone. Mafhum mukhalafah berarti senajan nglakoni ibadah, senajan sholat, senajan puasa Ramadan, haji umroh wirawiri, zakat ditung-tungakan ning angger wani mengkua, jangankan bareng karo kelompoknya nabi, nampak ambune surga untung-untungan margasari na'udzubillahi min. Ini boleh menang paham apa bingung? Maksud apa buat itu, Pak? Gak tosakan gini. Niki kula matur pedes kagem nyangoni pas pengantin, mbak pengantin, Pak. Aja nanti terjadi anak sukses sugi kelalen karo wong tua. Allahumma. Sekali kaya niki pas pengantin, mbak pengantin. Ana wong lanang soal ngarsane Kanjeng Nabi. Ya Rasul, inna ummi kharafat ngindi fa'ud mibuha wa uskiha wa udi uha wa ahmiluha ngala atiki. Kanjeng Gusti Rasul, biyung kulo, ibu kulo, mbok kulo cara tenggesa niki pun bobrok urik bareng kali kulo. Tiap dinten kulo paringi daran, kulo dulangi Kanjeng Gusti Rasul, kulo paringi ujukan, kulo bokong, kulo gendong agung pundak punggung kulo piapa Kanjeng Gusti Rasul. Fahal jazai Tuhan ya Rasul, kula niki ngantos ngurumat biyung, kula dulangi, kula paling ujukan, kula bopong, kula sewoki, kula suceni, nopo kula niki termasuk pun bales bagus sewong tua Kanjeng Gusti Rasul. Jawab ik, gak tersakan Pak, luar biasa, kita kami para anak nih gak tersakan. La wala wakidatan min mi'atin Pak, sampeyan kok nganti ngrumat biyung sing dulangi paringi unjukan nyuceni nyewoki ora aran sampeyan bales mari apike wong tua siji per seratus be ora Pak. Walakin Allah yusibuka minal khulil kathiron, mukur Gusti Allah ningkataken ganjarane sampeyan sing amal sedikit dadi regalaran sebab bekti mari wong tuwa. Ini oleh jeneng anak bales mari bagusnya wong tuwa. Dadi ora ana sejarahe para anak bisa bales kebagusan mari wong tuwa sama sekali boten-boten. Mulane nyuwun pangapunten. Tolong sesukses apapun panjenengan ngejak, semapan apapun jenengan ngejak, tetap ngajeni, tetap ngergani, tetap bekteni maring wong tua, muh wong tua kandung, muh wong tua mertua. Allahumma.
wong tua setuju nopo mboten? Bapak ibu setuju? Pak Muhtar anaknya tekut-tekut sekaya ini ikhlas nggih. Kurang paling orang lela, nek nganti duwe anak kok nganti bani mari wong tua. Niki kersane makanya digatosaken menawa. Napa wonten kejadian wonten Pak? Ya Allah, kados napa nyelaksane wong tua. Wong tua apa dene digrup nang anak kabeh. Kadang-kadang anaknya manggonamu masih gedong sing magrum-magrum be wong tuane nyelesep misah kali-kali gawe gugugan. Kok kadang-kadang wis wong tua be makam dijatah. Pengko jatah sarapan esuk. Pengko sampean aman wonyong tek sore. Ya Allah, aja terjadi kaya niku. Kaya kapan nyelangsane wong tua seplokan be dijatah-jatah. Gini apa betul? Esing mending Pak. Kejadosan itu wonten kedadosan nalika pripun Pak? Ya Allah, wong tua arep melu anak, anak ora gelem diweri wong tua. Anti akhirnya jan lurah saking ora tahane dijemput di paringaken teng panti jaba Cilacap Pak. Nyelangsan apa mboten wong tua nek niku? Na'udzubillah min dzalik aku ngantos dadi nasib model kaya niku. Allahumma. Kadang-kadang wonten Pak Wahid. Anak kaya lu gemetem paring wong tua ora mesuk rikan nanggonku bae Pak. Wong mesuk iku nanggonku bae. Nyung ya kepengin dipanggoni rika masa ngono ora filtok. Mbarepe kepengin dibone ana. Kepri pun niku kepengin wong tani nanggon nanggonku sing nomor loro ya kepengin panggonan ragil paling motor. Ora aku dadi modele wong Jawa karo anak ragil ya pokokane bareng karo wong tu. Pak uripe pokokane bareng karo ragil. Ternyata ada udang di Bali. Ketone remuk maring wong tua Pak Mudali warga masyarakat Magasari ya karena diincer Pak kunjungane esi sehek tar ngene apa mboten lha niku dadi turun tentu anak bener-bener wekti ni maring wong tua nek pancen kunjungane esi tak rehe tar nek nek wong tua wis ora gableg apa-apa ku anak Pak ajak makir karo aku. Bu, kalau aku pimpinnya bisa didengi jempol. Mungkin apa ngoten? Mas pengantin, Mbak pengantin, kula matur tegas dengan kersane tetep ngajeni Mbak Deni maring wong tua lorone. Allahumma. Allahumma. Setuju? Tapi saniki kanggo wong tua. Sekalipun anak wis ngajeni Mbak Deni kaya niku, wong tua pun aja nganti gampang. Maaf. Apa-apa setitik lesane medal tanpa kontrol tanpa sadar anak urung bisa mampu apa sing diturkar paken wong tua nun sewu kemecap sing boten api sebab dongane wong tua saking mandine saking den ijabaine mbok nganti kemomo sene ucapane sing tua tanpa sadar ngucap elek diijabahi nang Gusti Allah mongko sing rekasa yo anake panjenengan nggih apa mboten contoh ki kaya sinten Jurej kabe triso niki Jurej niki ahli ibadah wong taun Bani Israil setiap dinten namung ibadah teng somangah somangah niku cara kula jenengan langgar musola Pak ngibadah teras ibune rawuh ditibari Jurej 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 posisinya sing salat Pak. Jane bingung Jurej apa nyung jawab timbalane ibu apa nyung rampungaken salat ning akhirnya Jurej berpikir aku tak ngrampungaken disit mengko mbene jawab ibune sing timbali ibu ule timbali ora dicaur sauri ora ngerti yen Jurej adi salat kok kemecat kebablasan Pak cara bahasa Margasari kok kaya niki Gusti Allah sampean nyoba maring anak lanangku Jurej kelawan wadon sing asor apa maknane wadon asor takni azzawani pengertiane wadon asor maaf maaf wong wadon tukang zina na'udhu billahi min jane orang ngerti anak lanang sing diundang adi sholat kemomos ngomong tanpa kontrol ya Allah akhirnya kedadian Pak teng desa mriku iki namung gosok tolu aku tersinggung nggih panggil teng desa mriku onten wong wadon asor tukang bakul tempe gajes gajes mudeng ya moga-moga orang bukan hadroh orang mudeng Allahumma
anu rupa dan digaji semua niki nggih. Ya aja mudun dikit ya Mas. Kinggo kaki-kaki disik. Nang desa kono ana bakul bajis. Melipir-melipir mengpedet musolane jurej ketemu plek karo tukang penggembala kambing tukang angon wedhus wong bakul ya pinter tawang ngene apa mboten sing ditawani tukang angon wedhus alah wis sepira-pira sing penting plek plek tuli mudeng ya Pak yes. Nah, akhirnya terjadi plek niku Pak. Akhirnya bakul gajah suwe-suwe gajahnya tambah. Pun teng daerah masyarakat niku sistem kerajaan sangat dibesar-besarkan apabila ada proses kehamilan maaf di luar pernikahan. Geret mengarepe raja ditakon sampean nggih mau gajahnya bisa tambah anu plek karo sapa? Jawabe kok karo jurej wong sing ahli ibadah nang jero langgar. Wis jurej akhirnya ditimbali nang raja. Jurej boten ngakoni kula boten nglampahi niku raja. Ora ana sing gugup Pak. Wong kiye sing wadon rumangsane ngakoni karo sliramu tetep kula boten nglampahi. Tunggu saat lahirane bocah niku. Bocah niku bayi lahir akhirnya dos pundi jurej niki ditimbali. Nyaket maring ngarsane raja, jurej matur. Raja, siki nang ndi rupane wong wadon bakul gajes, karo gajes iki lair-lahir kemonang iki. Oh, ta mriko. Dipurugi teng jurej. Niki jurej namung setunggal hikayat namung lemek mbun-mbunane, setunggal hikayat lemek padarane, lemek kotone Pak. Mukur karo ngomong bi ilmika ya Allah kelawan izin panjenengan. Tuh bironi niki dikene sure aku wae ngerti we kabar ya ulam man abuka sapa bapakmu bi idznillah kelawan idine Gusti Allah bayi bene lahir kita koni sapa ramamu oh jawabe abi arroi bapak ugi mau wong tukang awon wer sing larak jurej luruh buahkan musolane jurej nyiksa jurej kabeh pada getun pada ngajuk nganti jurej ditawani jurej musolane gunakan mali nganggo emas nganggo inten nganggo baraya nganggo perak nyong ora butuh musola digawe sekang emas bagusnya lah kepripun balekaken kaya mule maning sing nganggo belet ya mau nganggo kayu nganggo kayu wis cukup sing penting kenanggo ibadah niki ki kaya para rawuh kemomo seneng wong tua orang ngerti kondisi ini anak lagi ngapa nanti terlontar ucapan simboten apik diijabai tengar sane Gusti anak isbekteni wong tua aja nganti sok gampang ngucapakan ucapan simboten sae Allahumma setuju Pak Gugi men saling terjaga hubungan harmonis suami istri anak dengan sesama orang tua baik kandung maupun juga mertua Allahumma Allahumma nomor telu tak luncat 10 menit mana mas pengantin mbak pengantin kulato uhu solihin serabung panjenengan kudu karowong soli-soli suatu saat nang pegandingan, suatu saat nang margasari campur karo sapa baik kono karo sing ibadah, karo sing urung, karo Kristen, Hindu, Buddha, Katolik monggo dadi siji tapi tolong nang urusan serawung urip nang masyarakat memang ora kena dibeda-beda nang ning urusan akidah, urusan agama aja nanti dicampur baul oh sampai urip ibadah monggo kula waktu le sholat, kula tetap sholat sampai Kristen monggo ke gereja kula muslim tak mang masjid mang musala niki jenengane campur nang masyarakat kalau sapa bae dirangkul sing ibadah sing urung dadi siji ning nek akidah keyakinan aja mati dicampur baur Allahumma paham nggih insya Allah saya teng pegadingan saya teng margasari nek cara sarangke panjenengan katus niku cepet ake sanake cepet ake sedulure cepet campur guyub karo warga masyarakate sakinah mawaddah warahmah uripe Allahumma Allahumma rawuh panjenengan
samin. Wonten majlis mulya niki sajang kabakal den ganti setunggal atus namal pinuji sholatullah. Karso panjenengan kathah pekirangan kelepatan estu nyuwun agung si samudra pangapunten pahugi atur ingkang kirang nyekecaken
perilaku ingkang kirang meremenaken, khususipun keluarga besar Bapak Mukhtar, warga masyarakat, sak pimpinan warganipun, pemerintah desanipun, ugi datang segenap rombongan hadroh. Kawula mboten matur niat damel sakit api panjenengan, damel gerah mana panjenengan mboten. Sekedar derek nyontohaken lan gambaraken, kersanipun sarang-sarang paham syariat agama Islam sakit gayu kabejan dunyolan akhiratipun. Allahumma Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa dukhrina wa maulana Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khairin. Barakallahu fi naqdihima wa barakallahu fi umrihima wa barakallahu fi arzaqihima wa barakallahu wa barakallahu fi naslihima. Allahumma alif bainahuma kama allafta bainatin wal ma wa alif bainahuma kama allafta baina sayyidina Adam wa Hawa wa alif bainahuma kama allafta baina sayyidina Musa wa Shafura wa alif bainahuma kama allafta baina sayyidina Ibrahim wa Sarah wa alif bainahuma kama allafta baina sayyidina Yusuf wa Zulaikha wa alif bainahuma kama allafta baina sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa Khadijah al-Kubra wa alif bainahuma kama allafta baina sayyidina Ali wa Fatimah az-Zahra wa sallallahu ala sayyidina Muhammad. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Barokati suratil Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Taqabbalallahu minkum wallahu al-wafiq ila aqwamit thariq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Turi